Mugi sih wilasaning Gusti ngomong agung rahayu kasugengan tansah tumantuk dhateng Gusti. Dhateng sing ngandika dalasan kula saking kadang-kadang turung seta. Para pinis sapa aji sapa ingkang satuhu sampun ana ing pamawas ewah lebda ing pitutur ingkang tansah kinabekten Bapak Ibu ingkang asta layakaning paraja wonten dusun Gopakan ingkang tansah winangka ing pakurmatan. Datang kata lumen dateng sangyo poro pamirsa ingkang tansah cinaketing manah keparang langkung mriyen semangga kita tansah ngunjukaken raos puji lan syukur dumateng Gusti Rama Agung ingkang sampun keparang paring nikmat dalah hidayah dumateng kita sedaya katitik kalujan menika kita tasih kaparingan ginanjar bagas kuarasan pramila pantes kita ikraraken alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam semoga kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para kadang sutresna budaya kepareng kawula kaludhan menika ngaturaken gunging panuwuning tanpa pepindhan wadine kawula kadang-kadang turung seta ingkang mijil saking tlatah dusun Cepit Pagar Gunung Bulu Temanggung. Kalau dian menika dipun keparengaken gladhe wonten ngarsa jengan di sedaya namung dadosaken kawigatosan bilih kawula sakadang saking kadang-kadang tulungga cita tasih cubluk hambalela pramila samangke anggenipun paring sugata paling asumpang lipur kirang merahanani miwah kirang nuju krana keparenga jengan dika mluberaken sejala dringing tanpa pepindhan. Para kadang sutresna budaya keranten wedalipun sampun ratri saking kadang-kadang turung kesita tumuli hamiwiti rob sirat datam mubah datal musik sangyo poro pramiksa handulu kridhane sang turung kesita samapta ing gati sawe goeng diri turungga turung kesita kawi widan.
kalaning pawono pangrusak ing kahono sini kekang winur sito loh punika ta wau purwakaning panyantra ingkang rinika kebiaren cipta amrekagah teguh datan pengewu angrekan jenggureng angrespati tatak tanggon caing palugon tuhu ketingal hayu ayem angayomi nengge sang wirudo salam sawijining ratu adin ya sang sitores ambek berbudi kawalaksana wani marang bebener wedi marang kanistan kang sumedya prastawa lakune angkara murka budi candala ing jagat raya sang wirudo kang kacipah ngembandhau arsa anggay wahyu ning kanaman jati kang sinebut wahyu pangruwating hiyu minangka kamulyaning para kawula wilasane kang tansah ambabar sih pangaribawa sang wirudo sinaraya angasta pusaka cemedi sakti ki ageng makuhuha suradira lebur dening pangasuti Hey!
aku melari wado polo yo cacut mata yo kali kudo lasen coto tuko mendakolo seno
Biar Sengkolo Tinarbuko Hambek Angkoro Soyo Dotro Nerajang Pepatuh Lakuning Utomo Ing Tengahing Margo Sang Wirudo Sumambah Porowadyo Bolokawapak Dening Krideneng Sardulo Iyo Sang Simo Kang Galak Kalyak Iwan Ganas Lan Pringas Gerek-gerek Gawe Giriseng Pangrungu Prasasat Kapal-kapal pindo kabahdan ini disulah bahwa ini Purwadyo bolokat rajang dening pangamu ing sang simo kucap jumangkah sang wiruto ngepak dodo ngepal musoko sigro kang tumingal perang campur kang samyo madali merasto angkoro ngruwat sang bi semeblak cepet disinabat ing bantolo biar padang mana lain sang simo pelajar kapianteng salang tunjang rebut ujung pindo babatan paci temah padang padang terawanganipun sernaning sang simo minongko pratondo tumpesing angkoro murko buditan doloeng jagat royo jumedol sang dir Kinar yo pratondo tumeri wahyu kanteman jati kang sinebut wahyu mangroteng diu Awor mawor ahan ler prabodoru
para kadhang sesasna budaya makaten ingkang saged kawula aturaken tartamtu ing sawah anggenipun paring sukata paring panglipur kathah kalepatan kathah kekirangan saha kathah kekilafanipun kawula sakadhang nyuwun lumantar ing sih samudra ing pangsami para kadhang sesasna budaya ugi kadhang taruna saking keluarga ageng dusun Gopaan kepareng karentan medalipun sampun ratri kawula sakadang badhe nyuwun medal pasilan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu mugi salampah kawula tansah minangka kelayu pasugi miwah dipun tepengaken saking pringgo payaning marga kanthi jaya-jaya wijayanti rahayu ingkang sami pinanggih usikum wanafsi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.